Kuwi Sinuwun Darawati kuwi sesembahanmu. Kuwi bendaramu, kuwi Nalindra, kowe iki ming batur ora sandadak arep wani to, Le. Pilih meneng apa tak bungkem cangkemmu. Hah? Wong tuwa arep dibelani iki pira-pira matur nuwun karo anak gareng iki ngerti bapakne diunak-unakke ming mendeleng matane. Petruk kaya ming plendas-plendus. Aku ki arep mbelani kowe, Pak. Santai wae aja kuwatir. Aku wani merga dasarku bener siji mbelani wong tuane Bagong. Merga nuwun sewu. Bapak nganti dinyak kaya ngono karo Ratu Ireng gaweane ngarit iki. Ngawur ora karo Ratu kok Ratu Ireng gaweane ngarit. Coba janget swanten kreta rawuhipun Sinuwun Darawati. Sinuwun bekti kula kunjuk. Ya Kakang Semar tak tampa pangestuku tampanono Kakang. Nggih pun kula tampi. Ndara Arjuna bekti kula katur ndara. Ya Kakang Semar Badranaya pangestuku tampanono. Nggih kula pundi. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk sembah kula katur ndara. Ya Kakang Semar Badranaya. Pangestuning Sinopati Darawati Satra Garba Ruci wae tampanono. Nggih. Nuwun sewu. Lah kok sengkan-sengkan datan pepoyan rawuh wonten Pedukuhan Karang Kadempel. Napa kula kinten sami kalian pangandikanipun para lancur-lancur Pandhawa sak panggih. Kemareng kula badhe midhangetaken sinuwun. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kadohati kajeron panampa sartane sing gedhe pangapurane Kakang Semar Badranaya yen to sewani Ratu Ndarawati sakmengko gawe kaget Kakang. Nggih keparengipun sawaning Nata Ndarawati ingkang sepisan tetinja marang karajane Kakang Semar Badranaya ndung kaping kangka loro Nata Ndarawati mung arep nanjake babagan pawarta ingkang wis sumebar warata ingkang ngandhakake yen to Kakang Semar Badranaya sakmengko bakal miwiti anggone mbangun kayangan. Kira-kira kabar ingkang kaya mangkono iki apa pancen bener apa mung kabar ngaya-wara Kakang? Pancen leres nuwun. Nek ngaten sampean nggih lanti panggraita. Nuwun sewu. Semar mboten betaken pambiyantunipun sinten-sinten. Merga kula wedi mengkene pun kelakon gegayuhan kula banjur sinenggo Semar menika tiyang ingkang boten mangertosi dumateng lelabuhan. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine pramtane Nata Ndarawati ora menehi sak biyantu kelawan Kakang Nayantaka kuwi babar pisan ora. Ya mung Nata Ndarawati sakmengko mung arep ngemutke kelawan Kakang Semar Badranaya. Merga mangerti ya Kakang. Nggone Nata Ndarawati iso matur yen to Kakang Semar Badranaya bakal miwiti mbangun kayangan niki merga aku dinawan dening Hyang Pikulun Manikmaya. Ya Hyang Jagat Girinata, ya Hyang Jagat Giri Pratingkah. Samengko dawuh kelawan Nata Ndarawati. Ingkang ora kejaba dawuh amung supaya Kakang Semar Badranaya murungake sartane nglereni anggonmu miwiti mbangun kayangan Kakang Nayantaka. Kagyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dusang retnaning bawono nuwun sewu. Kayangan sing ajeng kula bangun niku senes kok papan sing magrong-magrong. Senes kok gedung sing bertingkat-tingkat menika babar pisan mboten lho Ndara. Ning kayangan sing ajeng kula bangun menika namung mujudaken papan ingkang ayom tur nggih ayem embane kawula ngamarta kaya wong urip ning kayangan. Merga nuwun sewu kayangan menika mboten wonten regejekan, teng kayangan menika mboten wonten cecongkran lan memungsuhan. Wontene mung mesem guyu, wontene namung kabagyan wonten ing kayangan. Lenah nuwun sewu. Lah kok iso Manikmaya adi kula Jagat Girinata ya Bathara Guru kok iso dawuh karo sampeyan supayane Semar kon murungke le mbangun kayangan nuwun sewu. Lah kok iso ngatet teka saged
Kelampahan Manikmaya matur kaya ngoten karo sampeyan. Dawe Wang Pikulun Bathara Guru aja ngasi mengko yen to Kakang Semar Badranaya nekat sartane mbacok anggone bangun kayangan. Medhi Wang Pikulun Manikmaya ajrih yen to Kakang Semar Badranaya bakal ngembari marang panguwasaning Wang Pikulun Manikmaya minangka dewaning para dewa. Amarga kayangan kuwi dadi papaning para Jawata, Kakang Semar kuwi mung drajating gedibal. Kakang Semar kuwi mung drajating Panakawan. Lah kok teko arep miwiti mbangun kayangan sing dienggo ragat apa Kakang Semar? Mengge riyen. Kula kok ora iso mikir lah kok teko iso Semar arep mbangun moral lan pakartinipun para kawula ing negari Ngamarta iso dipenggak karo dewa sing mapan teng kayangan. Nuwun sewu. Nuwun sewu lho sinuwun. Kudune lho nek lumrahe Manikmaya niku langkung caket kalih Semar. Jalaran nek kula isih diaku kadang, kula niki kadang werdane Manikmaya, kula niku kakangne Bathara Guru. Kudune nek pancen Manikmaya niku mboten narimakaken wontene Semar anggenipun badhe mbangun kayangan, lah mbok tedhak dhewe teng Karang Kadempel mboten dadak utusan sampeyan. Mboten sandadak kongkonan bendara kula ing Darawati. Kakang Semar, wonten dawuh. Sing prayoga yen to pancen Kakang Semar ora gelem murungake anggonmu mbangun kayangan, aja takon dosa. Aku wis nampa purbasesa saka Wang Pikulun Manikmaya. Yen to pancen Kakang Semar Badana ora kersa sastane ora gelem murungke anggonmu mbangun kayangan, Karang Kadempel ingkang dadi ijole tak bumi angus Kakang Semar. Kowe arep ngopo? Nek kowe arep wani dudu papane neng kene to le. Kuwi Sinuwun Darawati kuwi sesembahanmu. Kuwi bendaramu, kuwi Nalindra, kowe iki ming batur ora sandadak arep wani to le. Pilih meneng apa tak bungkem cangkemmu. Hah? Wong tuwa arep dibelani iki pula-pula. Matur nuwun karo anak gareng iki ngerti bapakne diunak-unakke mung mendeleng matane. Petruk kaya mung plendas-plendus. Aku ki arep mbelani kowe, Pak. Santai wae aja kuwatir. Aku wani merga dasarku bener, siji mbelani wong tuane Bagong, merga nuwun sewu. Bapak nganti dinyek kaya ngono karo ratu ireng gaweane ngarit iki. Ngawur ora karo ratu kok ratu ireng gaweane ngarit. Coba delok sing ngendang kuwi kulinane ngarit ae irenge kaya ngono kok. Ngajeni sithik ora ora ngajen-ngajeni ora senengane ora. Ngapunten Sinuwun Darawati. Panakawan Bagong kuwi arep ngopo? Sajak kowe ora arep nrimake lan aturku ingkang wis ndaturake. Tinampa dening bapakmu. Nuwun sewu. Nek umpama niki sampeyan derajate padha kalih Bagong, nuwun sewu. Sampeyan wis tak siyak wau-wau. Sampeyan pun kula seret wau-wau. Ning gandeng paduka menika Nalindra Gong Binethara paripaksa kula ajeng padu kalih sampeyan kula nggih kedah nggunakake tata krama uda wedana ingkang jangkep. Nuwun sewu. Nek sekirane Sinuwun Darawati mboten nrimaken anggenipun bapak ajeng bangun kayangan, menika monggo. Jalaran menika urusan personalitas antawisipun Nata Darawati kalian Bapak Semar Badranaya. Neng begitu, wawah begitu barang. Mbasan Sinuwun Darawati nyenthok Karang Kadempel ajeng di bumi angus. Nuwun sewu. Komendane sing mboten trima. Nek sampean ajeng bumi angus Bapak mboten napa-napa. Wong Bapak niki wis tuwa, randang modar-modar. Warisan ya mung ora gablek ming sithik.
Nek sampeyan ajeng mateni bapak mboten apa-napa. Ning gandeng sampeyan nyentok pedukan Karang Kadempel. Monggo pedukan Karang Kadempel menika dados bumi wutah getih Bagong. Paripaksa kula wantun ngadepi Sinuwun Ndarawati. Atur ingkang wis daturake mau iki lumantar saka Iwang Pikulun Manikmaya. Ya ben. Iwang Pikulun Manikmaya niku ora bapakmu, Sampeyan le gelem mangkat nyendikani dawuh Bathara Guru menika ora merga sampeyan nyendikani dawuh bapakmu, merga sampeyan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Bathara Wisnu. Wisnu niku dadi anake Bathara Guru, sampeyan niku dadi titisane atmajane Bathara Guru padha karo sampeyan anake Bathara Guru. Sampeyan nyendikani dawuh bapak, sampeyan ngendikane dawuh bapakne sampeyan, kula ya mbelani karo bapakku. Wis ben iki anak do anak gelut ya ben. Rumangsane apa? Ayo yen kowe pancen arep wani karo Nata Ndarawati, rupak wani jembar wani. Ya. Dudu nang kene papan uneter kadedane kok wis diuyak-uyak ya kon limbukan bupatine arep sambutan. Ki engko sambutan nek ora ninggali dit ya wirang nek cara aku. Ora ngawur lho Gang kowe iki karo Punggawa. Men kok aku nek karo apa Priagung ki senengane ngono kuwi kok aku mung gedibal ngrumangsani ben aku sak ora-orane cerak karo Punggawaning negara kok. Ayo, sampean arep muni apa? Sampean le kowar-kowar kaya ngono le iso muni kaya ngoten niku mergo sampean duwe derajat pangkat. Coba nek bapak niki ratu sing luwih tuwa saka sampean. Mergo yen dipitung Yuswa tuwa Semar mbangane Kresna. Mula nek sampean arep bumi angus Karang Kadempel, Bagong sing ora nrimake. Sampean mangejoke Senopati, kula mboten wedi sinuwun. Harus main jalanan. Satyaki arep ora trima iki kaya. Ayo. Yen to pancen kowe wani kelawan Koko Prabu Ndarawati nyumanggake, aku mbelani Ratu Gustiku, kowe mbelani bapakmu. Gandeng kowe nyentok jeneng Senopati. Mula aja takon dosa, dudu ning kene papan ing neter kadigdayan. Iya, nek mung arep pamer kasekten guna kasantikan kaprawiran wae. Bagong kuwi gudange wong sekti. Ayo dudu nang kene papane neter kadigdayan Ndara Setyaki. Ora minggat sing keparkemanku. Larak metu njaba leganing atiku ning apa prapatan Karang Kadempel tak enteni ijen do ijen mati dening aku. Grewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ya ben aku nek omong ngene iki nek ora mergono sing ndekengi ora bakal wani kok. Kowe dadi malah ngadepi Ndara Setyaki. Sik, Pak. Awake dhewe teng mriki niki wau nampa daya. Nampa tamu, mongko tamune saguh bantu karo bapak. Sapa? Ndara Antasena tak undang rene. Lantung
marekoten prayetna semurire seka balik titi yoni kandayane Trisunya Purnama sasi ana apa kek jarene Bagong kakekne Semar ngundang karo lancur-lancur Pandhawa ana apa wa aturi Bagong ngandhake yen to kakekne Semar banget mbutuhake pambiyantune lancur Pandhawa siwa Semar ning gawe apa pancen babi siji niki senengane tumbak cucukan amen nek ora ngono do ora gelem nyambut gawe kok rumangsane apa anu niki wau ngeten Ndara piye Gong gandeng sampean wau pun sumpah iya sumpahe sampean nek enten napa-napane sing butuhke kekuatan para lancur Pandhawa sagah menanggulangi sagah ngatasi sagah sakbiyantu kalian Bapak Semar anggenipun gadhe kekajuan kepengin bangun kayangan nggih napa nggih ya pancen bener Bagong nggih kamangka niki wau sampeyan do teng alun-alun pepungkuran waduh nganti kaya kraton alun-alun pepungkuran sampeyan teng pawon wau niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh mriki nganti keng Pak Lik Sinuwun Ndarawati rawuh mrene nganti sapa Pak Lik sapa Ndara sinten nika Parmadi Parmadi ya Panengah Pandhawa Pak Lik Permadi nah nggih niku Ndara Janaka niku wigatine ngendikane Sinuwun Ndarawati nampi dawuh saking Ngiwang Pikulun Manikmaya kapure bapak apa niku murungaken anggenipun badhe mbangun kayangan banjur kula mboten trima lha kula ora trima niku merga Sinuwun Ndarawati nyenthok babagan bumi wutah getih kula Karang Kadempel ngendikane ajeng di bumi angus nek bapak mboten murungaken anggenipun bangun kayangan nek Sinuwun Ndarawati arep bumi angus arep mateni Semar menika monggo jalaran menika masalah pribadi menika perkawis personal antawisipun nata Ndarawati kalian pun bapak kula Semar ning gandeng Sinuwun Ndarawati nyenthok babagan kanan Karang Kadempel kula majeng kowe maju kowe banjur kowe nesu nggih kula nesu wis kula cece nika wis kaya biasane lah teng YouTube pun akeh videone kok nek penasaran do ndelok dhewe-dhewe ngono ki nek diuyak-uyaken limbukane kowe banjur karepmu aku kon ngewangi ngundurke utawa ngendhake kamurkane Sinuwun Ndarawati nah ngoten niku ya wis nek pancen kaya ngono sing dadi kersaning kakekne Semar Badrana ya aku mung kari manut mengkeri yen kula mboten njaluk tulung kanggo sampeyan lho Ndara ora kek wis dadi sumpah prasetyane Antasena sak kadang lancur Pandhawa malah wektu dina iki aku budal njaluk tambeng pangestu Kakang Antareja apa Dimas Kakang Gatotkaca piye Dimas ayo budal iki ana pancoban nekani Pedhukan Karang Kadempel awake dhewe sagu sak biyantu lahir batin karo kakekne Semar ya kudu gelem ngrumemjake tangan jumangkahke sikil yo yen mangkono ayo tandhirake Dimas njaluk pamit tambeng pangestu ya kakekne Semar kula ora dawuh lho kula ora ngutus sampeyan mengkene enten napa-napane kula ora melu-melu wis babakan katentreman Karang Kadempel Antasena sing merantasi sing tanggung jawab kae nggih matur nuwun matur dhewe wangono nggih nggih Pak
Pandhawa. Sampeyan tiyang jujur. Semar ora njaluk tulung apa-apa, kula ora njaluk neka-neka, kula ora pamrih. Leh kula duweni gegayuhan ajeng bangun kayangan. Wondene sampeyan kok sampun sami tanggaping sasmita. Matur nuwun, Ndara. Sinuwun Ndarawati nuwun sewu. Mboten kateges kula lancang ngarani sing ora-ora. Kula kinten menawi penggalipun sinuwun Ndarawati sinuwun Kresna mboten peteng sengara isa ngucap ingkang kados mekaten wau. Surasudira jayaning kanang rat sobrasolah tekaping Darmastuti. Rahayu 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 Ndara.